Sakit paham, sakit ngerti, angsal ilmu kang migunani. Ya Allah, ya Rabbi, kulo nyuwun saged ngaji, saged faham, saged ngerti, angsal ilmu kang migunani. Ya Allah, ya Rabbi, kulo nyuwun saged ngaji, saged faham, saged ngerti, angsal ilmu kang migunani. Ya Allah, ya Rabbi, kulo nyuwun saged ngaji, saged faham, saged ngerti, angsal ilmu kang migunani. Ya Allah, ya Rabbi, kulo nyuwun saged ngaji, saged faham, saged ngerti, angsal ilmu kang migunani. Thank you.
Terima kasih.